Nyawang Petro rupane kaya iso lho ana wong kok kaya ngono. Irunge dawane raja wae iso nggung nyengget pelem. Sing mburi matane kaya nduk ceplokan. Tak mondasmu. Nesu. Nesu. Wah, anggere isih cengengesan tak bandem watu raimu. Pate kok guyu kok ora nganggo sopan. Mboten guyu kok nganggo sopan. Guyu kok kon basa. Ya ora bakal iso kelakon. Kok balang apa ya? Sandal. Sandale sapa? Sandale Wiyaga ben. Ilang siji mbok ben. Nuwun sewu Ndara Gusti Patih. Ya, Pedro nggih. Tindak mriki ajeng napa? Diutus sinuwun Prabu Mandura. Ken go nyekel kowe. Lha niku ora salah ora luput ajeng dicekel. Butuhe kowe manut apa ora manut? Kowe njaluk lara model piye tak pinangkani. Njaluk mati cara piye tak pinangkani Petruk. Kowe lah nuwun sewu nek sampean ajeng ngejak gojek karo Petruk. Awi mumpung urung metu kringete. Kok tak grungek kringet sisan gelut karo Ndara Pragota. Wah, cencang jenggot kroncal-kroncal. Cencang tampar gantung cengelmu kowe. Gong, gantung kok cengel. Men menawa siat lho. Ya, ayo wi maju ri. Wah, mutar dening Mati Utama. Mati disangkani saka belani bebener, belani wong tuwa, belani agama, bela negara ki mati utama. Kuwi ora bakal cememplung neraka ning langsung masuk swarga karo malaikat dikai kunci lawanging swarga. Mbukao dhewe, golek nggon sing sak penak-penakmu. Ngono ya. Mati-mati disangkani saka lara. Wong arep mati saka lara ki perkara neraka apa swarga gumantung lelakone ning alam padang. Nek apik lelakone nyemplung swarga, nek elek lelakone nyemplung neraka. Mati-mati. Nek matine sta, matine wong lalu. Kowe ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane nglambrang manggon ning kayu watu pendak malam Jemaah Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Matine wong lalu. Nek aku mbelani bapak wis tak niati mati saka anak-anak Pandhawa, aku mati utama. Wah bagus. Upama kowe melu perang, kowe le mbelani bapak setengah-setengah, kowe mati nesta. Lho. Kok njur mung sak kepenake dhewe. Aku tak nang mburi ya, Tru. Ya. Ana kira-kira ana sing teko ngeyel, jak rembugan ra kena, jawe aku keprukane. Ya, tenan lho iki. Ya. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggono magawe gelar ira wang-wang Gong siap santai wae. Entosina ta kuwi? Oke, ora masalah. Milujeng Den. Slamet tek aku, Truk. Nuwun sewu kok mboten kaya adate biasane sampean rawuh iki sok ngejak gojek Petruk. Kok saniki len mandeng Petruk kok tenanan? Truk, Nun. Kowe tak takoni jujur ya, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Nek kowe wani tenan jumbuh karo ngendikaning Siwa Mandura. Tekane Antasena ning kene ming bakal ngrangket karo kowe.
Ulungna tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung, sikilmu tak lebokke pakunjaran, meranut pradata adil negara Ngamarta, merga kowe kawula wani karo Bendara. Gong, ayo. Gong. Sik wetengku lara Indra. Lara piye? Iki aduh. Mak penjelut ngono ae. Jak omong-omongan sik aku tak ngleremke weteng sik. Waduh piye iki? Tenan iki. Aduh. Iki lho kaya wong meteng arep bayan ya lho. Nuwun sewu, Den. Nek sampeyan ajeng nyekel Petruk monggo, kula ora apa-apa. Jer Petruk niku kawula. Tur Petruk menika hormat karo penatan hukum negara Ngamarta. Nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru, kula mangukum mboten napa-napa. Ning nuwun sewu, ngadili perkara niku aja nampa pelaporaning sepihak. Tegese sing jenengan tampa aja mung laporane Sinuwun Prabu Mandura. Ning Petruk ya mang takoni. Tegese diteliti dhisik. Petruk iki lek duwe karep kaya ngoten niku bener apa salah? Kowe wani karo Sinuwun Mandura kuwi salah. Salah. Monggo pancen salah. Ning tumrap kula sing tak belani sapa? Terus pawadane apa, dasare apa? Niku kudu mang cekel sik, kudu panjenengan midhangetaken. Ya saya aku tak ngerti kowe, jane rembuge piye. Ngeten. Kula dikongkon karo bapak. Bapak dawuh karo Petruk, "Truk, kowe menyang negara Ngamarta aku arep bangun kayangan." Pepundhen Pandhawa diaturi tindak mrene kabeh sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Kula sowan teng negara Ngamarta matur napa wontene. Jebul teng niku wis lenggah Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati, Pak, ngendikane ugi badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus miyang Jimat Klimasada. Lah dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja negara Ndarawati. Terus niki Duwer niki sing ngomong akeh-akeh. Ngandhake nek Ndarawati negara sing ketunggan dewa kok kena pagebluk niku ora mungkin. Tur sakniki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Kresna tenan. Nek Kresna palsu niku mung ngelingke lho. Heeh, terus Bagong muni ngoten niku Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong Bagong menungsa ora kataran gedibal 17 ngalek nyolok mripat. Mong kere, mong dapur ku Petruk wak wani karo Baladewa. Niku ora ana masalah apa-apa lho. Sing dunekke Sinuwun Kresna, sing nesu Ndara Baladewa. Wis kula ngelekke Sinuwun sampun menika perkawis kaliyan Sinuwun Ndarawati. Panjenengan mboten satumut-tumut. Yai Kresna wi adiku. Aku kudu melu-melu. Malah muni ngenten iki. Petruk, bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe wong melarat. Mong kere arep bangun kayangan ki sing nggo bayar cengele bapakmu ki piye? Nuwun sewu. Nek Semar niku bapak kula lho. Nek bapak kula dunekke kaya ngoten niku ati kula lara. Jebo saniki nek sampean kula nekke Antasena, kowe anake Werkudara, wong ora iso ndodok, ungglah-unggluh ngalor ngidul. Nesu ora? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ki ya nesu mergo dunekke bapak dunekke kaya nek Sinuwun Mandura ora ngunekke bapak, kula ora arep nesu. Ora arep nesu kula yakin sumpah. Mergo kula ya ngakoni wong kere tenan. Ning gandeng bapak sing dunekke, lah. Aja kok nuwun sewu mung wujude Narendra Mandura. Dewa ngunek-unekke bapak kula rumangsa dianak-anakke kayangan tau brabrik. Niku tandha bektinipun anak karo bapak. Oh dadi critane ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Wela, ora wela niku tenan. Wah, nek ngono tak pitung-pitung bener kowe, Truk. Lah, kene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Piye? Dadak penak wetengku piye? Sikat saiki. Oh sik. Bareng ngono kok sikat saiki ora. Wis mari tenan. Mari jawe ora? Ora. Iso dirembuk kok, Gong. Iso. Yen ngono nek aku mau mbondo karo kowe kleru, aku kleru Truk. Nggih. Yen tak pikir-pikir sing luput pancen Siwa Mandura. Lah kene iso menggalih. Ning nek ngono aku tak ora iso mbondok, ra sida mbondok kowe ning aku tak ngewangi karo kowe. Alhamdulillah, matur nuwun. Mergo akeh sing arep njangka patimu. Sinten? Kakang Garuwaca, Kakang Turja diutus karo Siwa Mandura kon goleki kowe, kon bondo kowe. Nek ora iso bondo, kon babarke pisan. Mergo para putra Pandhawa isin duwe batur kaya Petruk sing wani karo pepundhen. Kowe bakal dijangka patimu, Truk. Waduh. Iki kok migren dadakan ta iki. Aduh. Aku kok migren ya, Truk. Mudara ana. Anggere ana bahaya kok lara. Anggere tentrem kok waras.
Kamu sareng ana? Ya ora ana sutra. Iki teknike dhewe-dhewe kok. Teknike dhewe-dhewe ora. Nggih mot ya pripun? Lah kula terus jenengan ning Ewangi ning aja kuwatir. Kowe tak ewangi. Carane ngewangi, kowe maju petukno. Ning aku njaluk karo kowe aja wani karo Kakang Garukaca Kakang Turjo. Mergo kae bendaramu. Mengko ndak diprisani wong akeh ora apik, ora becik. Oh nggih. Ning nek kowe diantem, kowe diajar, kowe manut wae. Sik to. Diantem diajar iki lara ya, Mas. Kok kula kon meneng wae niku pripun? Nek kowe loro tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Banyu sungut kuwi iki. Iki nek tak peres metu banyune, tak nggo nambani wong loro, tak nggo uripke wong mati iso. Anu wae mbok ditetel wae. Ditetel piye? Digawa wae dhewe kan rasa bolak-balik, ta. Iki ora pasangan ya, Nyuk. Lha kok ngono aku munyuk. Aku ngayal banget kok ora. Iki ora pasangan, iki pancen paten ngene iki. Las-lasan dengkulmu amoh kuwi ora. Ono menungso ya dilas. Nggih. Dadi nek kula loro ditambani nek mati duripke, ya. Ngono ya. Nggih. Wis ngono wae aku tak ambles bumi. Kose. Kula niku ora iso ambles bumi. Nek kula kebacut diajar, kebacut dipateni, terus lek nyeluk sampean pripun? Bagong kon gedruk lemah ping 3. Monggo aku jedul. Tenan? Iya. Nggih. Sekono wae tak tinggal. Nggih. Ngopo, Gong? Ming jajal kok. Oh, median ora. Angko nek di ngonoke ora metu. Ha iya. Ora rugi ta, Tru? Diwasle ngono-ngono ping 3 ora metu. Ha iya. Tak rugi ha ta ming gembrobos tok. Ha iya. Ya bener pancen bener. Sing prayitna ngati-ati, Tru. Heeh, iki duwe kekuatan awak dhewe. Ha iya. Kowe lara mengko ditambani kowe mati mengko duripke. Engko nek aku mati kowe gedhuk lemah ping 3 lho, Dong. Oh ya nek ora lali. Oh tak ajar kowe. Kudu ora lali kok ndur nek ora lali. Karena wong kedurungan ina lali ya. Ngropo kok sing dienggo pawatan kok ina lali salah apes karo mati. Lah lho. Ndoro Garukaca tekan kene lho. Lho, wah, saka dhuwur, Gong. Wah, lah ngati-ati, Tru. Ya, aja entuk bales kowe, ya. Gatotkaca kinon mapakarka suta tekapira Kresna parta maneher sakti nira ing ujaran wang-wang semunggar cita oh bekti kula punjuk Den Tatomba bekti kula punjuk Ndara Bagong Tatomba wonten menapa biasanipun Ndara Garukaca niku rawuh mriki ketemu Petruk mriku kongkonan truk. Golek rokok. Truk. Tukono iki, truk tukono iki, susuke PN biasane ngoten niku. Petruk ora cengengesan. Aku lagi ora seneng karo kowe. Lho sebabe tekaku ning papan kene, aku bakal takon karo kowe. Kula aturi nyuwun pirsa, kula aturi paring dawuh, badhe nyuwun paring dawuh napa? Kowe tak takoni kowe wani karo Suwa Mandura? Iya. Oh nggih. Amargane mriko marahi kok ora usah dadak kakehan gunung tanpa guna. Aku didhawuhi karo Suwa Mandura supaya goleki karo kowe. Nek pun ketemu, Petruk ulungna tanganmu tak bondo, tanganmu tak leboke pakunjaran. Nek upama kula bangga yen kowe wani karo Garukaca, mapana tak pancat pundakmu, tak untir ndasmu mati dina iki. Palugon laguning lekas lukita linuting kidung
kadung kadereng momong mak tratap kula Den tembung sampeyan sing pungkasan niku wau ati kula mak tratap Petro mapalo tak pancat pundakmu tak gembol dasmu nun sewu Den niki sirahe wong tuwa aja kok sampeyan bapakmu mbiyen sik momong kula Ndara Werkudara teng alas 15 taun ora metu saka bungkus kula tunggoni nganti kula pendak dira padu kalih bojo kula. Mung merga kula ngeboti nunggoni bapak sampeyan. Ndara Puntadewa sik momong ya aku, Ndara Janaka sik momong ya aku. Pepundhan-pepundhanmu bapak-bapakmu niku durung tau ngunekke Petruk ndasmu ngene niku durung tau. Lah kok sampeyan kok pengendikane kok cetha tur lenting. Mapano Petruk tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu nun sewu kula niku menungsa nek sampeyan ajeng nyekel karo Petruk mang cekel ora apa-apa ning ukarane sing penak sakit hati kula Ndara sampeyan ketika kaya ngono ya ati kula kaya ngono kata sampeyan kula omong seprene kula niku ora tau njaluk napa-napa, kula ora tau njaluk undakan duit. Ora tau njaluk undakan gaji blas. Niat kula mung mligi nindakaken kewajiban. Sesuk satriya sing kula omong niku dadi satriya sing utama. Lah kok saniki kok pakecapane kok elek. Ilere truk cerewet. Ati-ati lara. Nek sampeyan mentolo ajeng mateni karo Petruk mang mateni nek rasa nganggo ngetokke ukara kaya ngoten niku. Mang mateni. Kekuatan kula sepira to, Ndara? Embane kaya dene timun mungsuh duren kula menika timune sampeyan durene diglundhungi modar. Nek kula pasrah pati urip. Pun monggo ajeng diuntir sirah kula, anu ndas kula manguntir. Manguntir, mang pateni mboten apa-apa. Ning apa terus rampung perkarane sampeyan pateni kare kula, sing ora trima pirang-pirang. Kejaba sampeyan arep didukani Ndara-ndara Pandhawa. Didukani bapak sampeyan. Upama Petruk tekan ing pati tenan, nyawane Petruk tekan swarga mesti dipethuk karo mbahmu Prabu Pandhu Dewayana. Lho, Petruk sukmamu kok tekan kene kok kowe wis mati. Nggih sinuwun. Mergane ngopo? Batrene entek. Sing mateni kowe sapa Petruk? Wayah panjenengan. Sapa? Putrane Ndara Werkudara naminipun Ndara Gatotkaca. Kula dindas-ndaske sirah kula diuntir. Gatotkaca Prabu Pandhu ora wani karo Petruk. Kok putune wani sengsara karo Petruk nyengsarake karo Petruk. Petruk aku tak mudhun ning jagat tak goleki putuku. Aku dhewe yang bakal ngukum putuku Panakawan Petruk. Ya. Ye, dileleng to. Asemi kowe ora nangis to? Ora. Kok iso mewek-mewek? Tur lohmu metu terus. Aku ngremet brambang. Tak leletke mataku ayo uluhku dleweran bajigul. Pinter wae dramatik sandiwara. Kerep ndelok sinetron. Ha iya. Mula kok gampang nangis. Ha iya. Sing penting Raden Gatotkaca mundur. Ah, jan asem tenan. Ning isih siji ya, Tru. Sapa? Ndara Antarja. Oh iya. Ha iki ngene wae Gong didumadil. Dumadil piye aku ora njaluk kok. Didum, tetep didum. Ora njaluk tetep didum. Asli wae kabeh Tru. Ora didum. Didum. Didum piye? Aku wis ngalahke loro. Monggo anake Ndara Werkudara ki telu. Heeh. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca mundur merga sapa? Petruk. Heeh. Ha iki sing nyambut gawe ngundurke Ndara Antarja, kowe ben kabeh nyambut gawe. Waduh.
Aku ora iso nangis kaya kowe. Aku ki anakku mlebu rumah sakit aku nanggap dangdut. Dapure ora. Asale aku ki wong ora iso sedih terus tanggo bahagia. Ya sakarepmu, piye carane sakarepmu. Ning sing penting Ndarantarja mundur. Kuwi sakarepmu. Wis ngono ya. Aku tak ngaso gentenan men adil. Dadi kok nek matur karo bapak, Pak, Ndara karo kaca mundur, Ndarantarja Antasena mundur. Terus kowe gedhe omong, Pak, Ndara Antarja kalah karo aku. Wah, bapak bombong. Ya nek aku mulai. Nek aku mudar, kowe ki takon pinter, takon menang ora takon mudar. Wis ngono wae, tak ngaso aku. Terus, Ndara Antarja ki ampuh. Karo Ndara Gatotkaca, ya ampun Ndarantarja ki sing barep kok. Ndarantarja ki nek muni nesu, telapakane wong didilat karo dheke modar. Waduh, tak gurukane sik, Tru. Ha iya tenan kuwi aku ora goro. Heeh. Aku kok entuk sing bahaya ta, Tru? Ora perkara entuk sing bahaya, ning tetep dido, ngono ya. Ning piye caramu supaya kowe menang? Eling, arep kowe mati, Ndarantasena bantu. Engko aku tak ngedruk lemah ping 3, Ndarantasena jedul kowe mati dileleti banyu sungut kowe urip meneh. Wah iya Ning. Ah iya. Ngaso, Tru? Ya. Golek nggon sing ya ndak ireng awake. Ya. Jajan sisan, Tru? Ha iya. Aku dingengehi ya. Wah, musuh jajan dhewe-dhewe ora. Mau kaya njaluk sangu karo Ndara Pandhawa, ora ngekeki do cetil-cetil. Wis pokoke kudu tak adepi iki ae. Piye meneh karang ya tanggung jawab kowe. Ndarantarja tekan kene. Ngopo rene? Goleki Petro. Bres ngono rampung. Men aku ora iso nangis kaya Petro e. Aku ki wong ora tau iso nangis. Uripku tak gawe bungah, uripku tak gawe seneng kon sedih. Wis tak truk. Nang kono wae ya. Heeh. Engko nek Antarja kalah tak kabari. Yo ya. Engko nek aku mati gedruk lemah ping 3. Nek ra lali. Tak bandem boto ndasmu lho, Tru. Ora kasar ngono kok jero. Aku iki ngedeg-degi ae. Ora nek lali tak gedruk lemah. Engko nek ping 4, berarti ra metu Ndarantasena. Pelinge ping 3 kok ping 4 ku jenengane tanduk. Ra ngono kae kancane. Heeh. Wis dinteni kene, dinteni kono wae, Gong. Heeh. Bagong. Heeh, anu iya, anu nggih. Ndara Wangsareja, Wangsa dengkulmu mlocot. Antarja kok jedul saking jeron bumi goleki Petruk. Nun, goleki Petruk. Oh, tenan kok Petruk iki ngayal lho. Tru, sing goleki iki kowe. Aku tak leren ya le, tak dupak lambemu lho. Omong nek aku ora ana, Petruk wis bali apa piye terserah. Sing penting alasane aku ora ana ben kowe iso mungsuh Ndarantarja. Oh iya. Ngono ya? Petruk mboten wonten. Kowe mbudheke aku apa piye? Kowe ning kono mau rembugan karo Petruk aku krungu. Wah, Truk. Krungu e wonge. Ora ana wong tak palu sirahe ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek diomongan kae dialoge radio ngono. Niki wau transistor. Transistor ki apa? Radio. Oh, dadi udu Petruk dudu. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Nempun ketemu? Ada pateni. Wah, mbok goleki wae saklare. Ming kari nyekleke rak modar. Ora tak bandem saka kene ora. Halo. Oke. Petruk ora ana nek sampean goleki Petruk terus arep dipateni niku nuwun sewu. Kula niku adine Petruk, Mas. Petruk niku masuk angin wae tak tileki tak keroki.
Tak goleke apa jenenge? Counterpin. Tak goleke blonyo. Men supaya Petruk sembuh. Mari. Kok mati kok diame-ame. Jarene kowe iki satriya aja. Kok sakepenakmu dhewe kowe ngarep ngame-ame patine wong sing tanpa dosa. Lho. Kok malah mripatmu mendeli. Mendeli wae wis gedene semene. Rumangsane anggepe ora. Yen ngono kowe mbelani karo Petruk, mesti Petruk kakangku kok. Nek kowe mbelani karo Petruk tak katutke dosane. Oke, ora masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Rumangsamu semangkean. Yen mudar mbok men. Lho, malah malangkrik ning ngarepe Antarja. Malangkrik wae tangan-tanganku dhewe kok kowe lewel. Wani karo aku sing tawedeni apamu? Ora minggat bidi amblek dadamu. Kowe wis tegel tenan karo aku. Hah? Kowe arep bidi aku tegel tenan. Jo, ono paran. Kowe ngerti aku anake sapa? Lho, anake Semar. Semar iki sapa kowe ngerti? Kae panjalmaning dewa. Sang Hyang Ismanta. Ngawur. Weh, sapa ya? Truk? Bapake Sang Hyang sapa? Ismaya. Waduh, aku kleru muni Ismanta e. Ismanta rak tukang cukur kidulmu kae. Kae Sang Hyang Ismaya. Kae Bathara Ismaya, kakangne Bathara Guru. Aku dadi kowe arep mateni karo Bagong ki apa Bagong gampang mati wae. Gampang mati ae. Muni ora ketrap-ketrip kowe. Aku ki meneng-meneng ya dikanteni pusaka karo bapak diwenehi Aji Jaya Kawijayan. Ming aku ora entuk pamer, aku ora entuk pamer karo bapak. Bagong, kowe tak nehi Aji Jaya Kawijayan, ning aja pamer, aja ngandhake karo wong-wong. Iki tak gunakake nek wis kowe kepepet. Ha iki saat ini aku betul-betul kepepet. Aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku. Ayo Tokno. Aku ora wedi mungsuh Aji Jaya Kawijayanmu. Oke. Sawangan Antarja. Telapakanku iki. Tontonen sing kanthi permati. Iki nang nganti telapakanku wis nganti murup abang. Tak tebak jajamu ora jebol tekan geger. Aja diundang Bagong. Ha coba tak tontone. Ayo sawangan. Sawangan. Ayo. Wis abang urung? Urung ana owawan apa-apa. Lho. Entek apa ya baterene? Sawangan iki. Sawangan. Iki nek nganti abang tenan aku ora guyon, Antarja. Nek nganti iki abang tenan, ki tak demekke dadamu, ora usah tak tuthuke. Tak demekke. No, ngono. Kowe mati, jantungmu mandeg sakal. Bela ora wedi. Iki lho deloken. Iki tak dumokke dadamu, mati sakal kowe. Ora iso bali nang kasatriyan Jangkar Bumi. Lho. Kok isih gleleng kowe? Nang ngono perlu tak coba apa piye, Jo? Aja dianggep sepele tenan, Bagong. Hah? Iki sawangan iki. Iki nang nganti abang tenan. Kita demake jajamu kowe mati sirna Margalayu. Lho. Mesti ora wedi kowe. Nek pancen kowe ora wedi, tak coba tenan kowe Antarja Parat. Piye, Gong? Wah, lemes aku wisan. Lemes piye? Ah, tangan-tanganake ora wedi-wedi e. Aku sing deg-degan. Saya cedak tak pamer iki nek wis abang ora wedi, tak cedhake meneh. Iki nek wis abang ora wedi. Aku ya ngati-ati ngono nek Antarja ngerti buet ngono. Modar aku. Lah kowe omong apa? Aku ya ngapusi. Ngapusi piye? Aku dikai aji-aji karo Semar. Semar iki Sang Hyang Ismanta. Ismaya. Iki nek tak gunakake nek wis kepepet. Sawangan telapakanku. Kowe ngono kuwi. Kowe nek nang kene mesti ngono. Maida mula kowe ra ono aku wani ngapusi.
Ki nek tekane diadamu jebol tekan geger, mendono wonge. Ora wedi, ora. Tak cedhaki neh. Sawangenan to. Iki lho, aku. Tak demot diadamu jebol kowe. Terus sing terakhir bengok seru aku. Kowe ora ngene aku. Kowe ora mau jebol diadamu. Melayu. Kok wedi ya? Paling mambu ababku paling. Nale wedi ki ora aku bar mangan batang kok, Tru. Batang cengelmu ki ora. Nek dile mlayu iki apa? Ngeleng ki apa? Oh. Tak uyuane ya, aja. Nek metu kaya jangkrik kae ora kaya. Blubuk dengkulmu ora. Lho Gong kae sapa kae? Kok joget-joget endi? Kae apa? Lho, Patih Mandura kae. Sapa? Pragota. Nek kae rasa dikasihani, Tru. Heeh. Nek ora nyekerak dhewe diajar wong loro, dajar wong loro. Ora edan. Aku didhawuhi engko Sinuwun Prabu Baladewa kon nyekel Petruk ki wetengku wis guyu dhisik. Iki ana patih arep kewirangan. Ora bareng tekan kene tenan aku nyawang Petruk rupane kaya iso lho ana wong kok kaya ngono. Irunge dawane raja wae iso nggung nyengget pelem. Sing mburi matane kaya nduk ceplokan. Tak mut ndasmu. Nesu. Nesu. Wah, anggere isih cengengesan tak bandem watu raimu. Patih kok guyu kok ora nganggo sopan. Mboten guyu kok nganggo sopan. Guyu kok kon basa. Ya ora bakal iso kelakon. Kok balang apa ya? Sandal. Sandale sapa? Sandale Wiyaga Ben. Ilang siji mbok Ben. Nuwun sewu Ndara Gusti Patih. Ya, Pedro nggih. Tindak mriki ajeng napa diutus Sinuwun Prabu Mandura. Ken go nyekel kowe. Lha niku ora salah ora luput ajeng dicekel. Butuhe kowe manut apa ora manut? Kowe njaluk lara model piye tak pinangkani. Njaluk mati cara piye tak pinangkani Petruk kowe. Lah nuwun sewu nek sampean ajeng ngejak gojek karo Petruk. Awi, mumpung urung metu kringete. Lo tak grungek kringet sisan gelut karo Ndara Pragota. Wah, cencang jenggot kroncal-kroncal. Cencang tampar gantung cengelmu kowe. Gong, gantung kok cengel. Men ngono ae siat lho. Ya, ayo wi maju ri. Wah, mutar tening awak. Nyun ngapunten sinuwun. Pragota tiba. Nggih. Ngapa tiba? Lah wong menjenengan ya dawuh kinan mejahi Petruk kula Budidaya maju wonten ing pabaratan. Petruk gelut kalih kula. Kowe Patih kok nganti kalah karo Panakawan? Oh, mboten perkara Patih kalih Panakawan, pancen perkara niku ya ampuh tenan.
Nyatane kula antem mboten dirasake bareng kula dibuares buyer sirah kula. Mundur. Nggih. Nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten. Ngedian. Patih kok pekok. Mungsuh Pedro kok kalah. Bala kawan. Saya kira Maranata Mandura Prabu Baladewa. Petro kowe ngias-ngiani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa ora minggat saka negara Ngamarta. Greten nenggala jeblok ketemu banget. Aduh. Wah. Bareng Sinuwun Mandura nggawa nenggala. Petro Kanombala ora minggat suwarane mangga glandang negara. Mak biar. Murut. Waduh. Waduh. Bagong modar iki. Waduh. Aku kok yo lali nek ngejak Bagong lho. Mongko cah kae nek mlayu pupune gathuk. Mak buku. Kunangan Baladewa. Iki Bagong melu-melu nenggala ndasmu. Yes. Modar. Yo ngapura ya, Le. Aku lali nek ngejak kowe, Gong. Kok iso tekan kene, Gong? Ngojek. Wah. Kowe keterlaluan Atra. Dumeh mlayu banter terus aku ora tok. Blas ora tok karohke untung ana ojek langsung tak cengklak. Mas tututi wong sing dhuwur kae, Mas. Aku dilalake aku nyengklak ra ngematke montore. Oh, Yamaha 75. Meng suarane tok sing banter mlakune 20. Nganti diselip Baladewa. Oh to. Wah, wis kacau aku. Akhire ya tekan kene. Ayo mulai yo nek ra mulih mati tenan awake dhewe. Kok nek mati duripke Darantasena, wis ora usah mikir Darantasena. Darantasena iki ya iso lho ngapusi. Tak wangi truk mlebu bumi terus dheke bali terus nang omah guyu. Biasa ngono kuwi wis biasa. Dihapus-hapusan ngono kuwi wis biasa. Ha ta? Aku kerep kok ngapusi ngono kuwi. Kira-kira kancane dipaeka keneng ngono karo mudiar kowe ngono. Wis biasa, mula aku ya semelang rondo Rantasena kok nek dhek bersifat seperti itu ra ade cilaka. Heeh ya. Ayo mulai wae. Ane nek mulai engko bapak nesu. Ngene wae. Kowe apa aku sing methoke Baladewa? Oke. Niat sisan, Truk. Niat sisan. Diundi. Yo. Sut padha. Sut padha. Sut. Apa ya? Ping sut kok jempole lebokke driji iki cara ngendi? Nesep ora tak lebokke. Nesep dengkulmu ora. Menang aku berarti menang kowe. Ora iso dienggo menang nek kaya ngene. Kalau nggon aku drijine tak gegem jempole mecotot. Kowe wae, Tru? Oh iya. Gulane gaman, Gong. Gulane gaman. Apa? Manut sasae. Linggis terserah. Sing dawa sing ndak manut. Anane sing dawa itu, dawa ya gelem. Rada niyeng ora masalah. Wah, akhirnya anane sing cendak. Ya sing cendak ya ora apa-apa. Lagi nggo nyumbat kambil, nggo dintani. Golek liyane ya? Ya. Bendo? Ya, bendo. Pengot? Bendo pengot lem. Omong wae ora. Ki apa? Tak sileke bakul degan. Ha ya ora apa-apa. Muni mengken rampung dikondurke, Mas. Nggih, aku. Balekke lho, Tru. Heeh. Iki soalé engko nek tok sile terus
Gayane tok ilangke ning jane tok dol. Ora mungkin perang kok ngedol bendho iki cara ngendi. Kowe iki cah limpat e. Cah prigel e. Wis tak gawane kok mungsuh Prabu Baladewa. Heeh. Tak tekati aku ming cekelan omonganmu mau kok mati nglabuhi bapak ki mati utama mlebu swarga. Ha to, Gong? Ya mbah. Kok tak totok ndasmu lho kowe. Kene iki mantem-mantem kono ya mbah. Aku ya meng ngrungokke nek dong pengajian kae. Oh, berarti bener. Heeh. Wis ya. Sik iki titip dompetku sik. Ya. Kake sapa bojoku? Omongno bojoku nek aku 3 dina ora bali kok nyelameti tekan 1000. Berarti aku mati. Truk kowe iki tak kon waras ya, Truk. Lah witekno maju perang ki anane ming mati karo mukti kok. Monggo sing mungsuhku ampuh. Wis ben mati ra apa-apa. Engko piye bojomu ora anak-anakmu? Lah kowe iki like iki ngopo? Nek aku ora ana kowe dadi like padha karo kowe dadi wong tuane anak-anakku. Anak-anakku open ana. Malah abot uripku. Open ana. Ning aku ora bakal gumantung karo kowe, Gong. Nek misale anakku telu kae engko wis do gedhe anu jenenge iki lulus sekolah kabeh. Sigarno Tegal Kidul omah kae. Entuk tanduri jagung kae. Heeh. Dol ora apa-apa ora gadah anak. Oh iya. Nek perlu kendaraanku rada papat kae. Dolen. Kae tak hitung ping 3 ya rodane, Truk. Papat yo, 3. Sing siji serep. Ora tak pasang. Oh iya ning sak payu-payune ya, pokoke ora gadah anakku. Ya. Pokoke nek aku mati anakku tak titipe kowe. Heeh, aku like kok. Ya. Supaya anakmu ora rewel mbok bojomu sisan. Soale kumbangane rewel ngono ta. Ngono nek ana bojomu ora iso ngeneng-ngenengi karepe anakmu piye. Lambe atine anakmu piye ki rak bojomu ngerti. Terus bojomu gawe nang omahku wae. Anakmu yo tak gawe nang omahmu. Omahmu tak dol arep nggo sapa? Oh iya ya, heeh. Anggo nek bojomu nesu, ora wong karo mbakyune kok. Oh. Santai wae to? Iya. Aku yo arep tumindak piye-piye. Heeh. Yo paling mung patutan. Tak tutuk ndasmu modar kok paling mung patutan. Wis gak maju ana to? Ya. Nganggo bendho iki kowe baliya sing banter mlayu ya, Gong. Heeh. Wadul karo Bapak Prabu Baladewa tak tandangane. Ngati-ati to. Ayo, Amos Ramrata. Iki Petro gantung bolong legane. Wah, panuswaning jajaran iblis menungso ora tatanan. Lah iki Petruk, kowe ngadepi Nata Mantura Prabu Baladewa? Nggih. Lho, kowe wani karo Kyai Nenggala. Iki tamake Gunung Jugrung Segara Asat. Iki bendone bakul degan. Tau nggo nyolong kambil ping 3 ra konangan. Wah, dapure dapurmu kuwi. Halo, Baladewa sampean oklor sing tekaning payiteri.